Matur nuwun. Iya. Lagi pisanan lagune lagu horor. Wah iya. Donge sing nyanyi Via dhewe kaya cocok wong aurane mistis. Weh. Ya ora kena ngono, karo kanca iku kudu sing tresna. Weh, Wis tresna Pak. Tegese tresna ki ya ketika ya tresna welas asih ngono. lah iya. Ora kok tresna ngopeni iki terus ora. Wah. Lah ora tresna ngopeni kaya ngene iki ya wis kopen kok ya, Nduk. Iya. Mbak Via ki berkahi awake dhewe nyengkuyung awake dhewe ki panjenengane ya kopen. Iya. Sing ngopeni ora kok aku, ora kok wiyaga-wiyaga para bapak-bapak panitia kuwi. Oh iya. Matur nuwun banget Sebabe ditimbali, Nduk. Ora nyono, ora ngira babar pisan ora pati nduga mono. Ngatasi ming sak aku mlebu koran. weh. Gawe kasus kok. Gawe kasus dongkolmu ora. Iki lho. Piye? Iki rak bengi iki dalam rangka Pesta Rakyat GMA. GMA iki apa? Perumahan, Nduk. Oh iya. GMA dan CGI 2025. Oh iya. Dan juga iki lho sing tak maksud ora pati nduga mono iki di sponsori karo Kedaulatan Rakyat lho. Disponsori Oleh Kedaulatan Rakyat. weh lah luar biasa. Iki ngiras pantes yo memperingati sesuk ulang tahun KR yang ke-80. Weh, padha umure karo negara Indonesia mak. Iya. Lah iki awake dhewe sesuk yo ditimbali alhamdulillah wis dicorek jadwale. Iya. Karo penjarane Pak Topik ditimbali sesuk kon mayang ning acara ulang tahun KR sing ping 80 ning kantor Kedaulatan Rakyat kono. Weh lah. Alhamdulillah mak. Iya, berkah kanggo awake dhewe. Ya. Matur nuwun iki perdana aku mlebu koran. Oh iya. Ya ora apa-apa selama mlebu koran iki ora mergo kowe gawe kasus kejahatan ngono. Sesuk arak goleki korane aku ora tak kethok tak templekke ning omah. Seneng aku. Wah iya. Matur nuwun. Ya. Lokasine ning endi? Lho, neng kene. Oh, Ana ning perumahan CGI. ya. Cepaka Jajar Siti Mulya Piyungan Bantul. Mula ya awake dhewe wajibe ngaturake kula nuwun, Nduk. Ya. Ngersaning para warga masyarakat. Ya. Para warga masyarakat ing Cepaka Jajar Siti Mulya Piyungan Bantul kene matur nuwun nderek gladi wanuh nggulang tepang. Dateng ngersanipun para warga masyarakat ing Cepaka Jajar nderek tepang kula cangik saking Gunung Kidul. Gunung Kidul pelosok kula. Wong Pak Parno sak rombongan panitia karo penjane Pak Dani iki arep rawuh ning omahku ki tekan nggonku ki sing ngewel ngono kuwi. Tenane. Iya ngono kuwi, Nduk. Lah ngopo wah? Tenan Dik Yusuf iki mau nek umpama olehku prapta ning ngomahe sampeyan ki wengi ngono wis ora sida tekan aku wis puter balik. Pokoke plosok banget nduk ngono aku ki desa kluthuk. Wah. Iya ora apa-apa. Ewandene dipercaya karo para warga masyarakat. Iya. Wis lunas urung. Tak penging. Tak penging nglunasi sikik. Lah ngopo? Wong pas kae nek pas ning omah kae Pak Parno karo Pak Dan iki nyuwun nomor rekeninge Pak Karyanto. Aku ya ajeng kene apa Pak anu niki rak pembayarane transfer mawon. Oh ampun, mengke ndak wiyaga do kemleler aku ya ngono. Iya. Ayo ning bangane penjane Pak Dani gelo to nalika semono. Iya. Ane aku ki ya ora kepenak aku pekewo ana nampa tamu agung kok meteranku nit. Ah sing tak neke rekening listrik kuwi wae. Iya, Pak. Iya, Mak. Iya. Matur nuwun banget, Nduk. Iya. Uga melu ndedonga. Piye? Ya awake dhewe utama wong awake dhewe. Ndedonga ki utama mergo awake dhewe iki ditimbali kon nglipur warga masyarakat. Iya. Muga-muga Pesta Rakyat GMA CGI 2025 ingkang sampun kaleksanan menika rangkaian acara ingkang sampun kaleksanan menika mugi saged ndadosaken berkah lan barokah tumrap warga masyarakat Cepaka Jajar. Amin. Mindhakipun wonten ing Kalurahan Siti Mulya Piyungan Bantul. Allahumma amin. Ya.
berkahe lumeber mak ya iya iki ngetokke sedekah iki dana driya lho Nduk. Iya. Ora cepete nganake acara sing luar biasa kuwi. Iya. Matur nuwun. Iya. Ngatur panuwun wonten ngersanipun piyambakipun Bapak Lurah Siti Mulya piyambakipun Bapak Juweni sarjana ekonomi. Iya. Iki engko ya panjenengane kepareng katuran tindak ning pepanggungan jalaran mau sore taksih ana jejiban kang urung iso ditinggal Nduk. Ya ora apa-apa. Angon wektu andum wektu kok ya mak ya Iya, jalaran pemimpin ku ya pancen dedikasine luar biasa. Wah, menghadiri kono kene. lah iya mak iya. Kalian pun Bapak. Lah iki sing nek tanpa panjenengane kowe ora iso tekan kene. Lah ngopo? Mergo panjenengane sing arep tak aturke iki sing merekomendasi kowe. Oh iya. Cara-carane Sing nomberi. ya ora kok nomberi ngono iki dawuh kok ya ora. Iya. Panjenengane Bapak Haji Ispriyatun Katir Triyatmaja lho. Weh iya. Minangka sekretaris Komisi DPRD DIY matur nuwun. Wah, iki tanpa panjenengane ya awake dhewe ora dikenal karo warga masyarakat kene, karo Pak Parno ya ora WA bapakku wingi. Umpama tanpa panjenengane Pak Haji Katir iki. Iya. Jane sing mayang ora aku wingi kene. Mergo jasane panjenengane Pak Katir ya matur sembah nuwun. Emane kok panjenengane ora kepareng rawuh, Nduk. Ya ora apa-apa. Dongake sehat selalu ya mak. Iya. Karo panjenengane Bapak Pak Taufik. Iya. Wah, aku mau keblasok Lah ngopo? Donge pertigaan kulon kono mau aku terus ngiri. Iya. Terus tekan kene. Wah, aku mah maju kemajon lah aku ngiri. Ah moro-moro kok lho iki ngendi Pak Taufik to iki aku. Puter bali. Ya ora apa-apa. Mbah sopirku sing dipikir apa kae mau ya ora dong. Aku nyalahke driver kowe iki ora. Anggur iku saperti wong do mlaku ning pinggir dalan iki terus kuncunge munggah Iya. Wah matur nuwun. Pak Parno sak rombongan, Pak Dani sak rombongan ki ya minangka Pak Dani ki ya sing minangka sing melu ngragati Nduk. Oh iya. Ha kuwi juragane kuwi. Iya. Nek miturut ngendikane Pak Parno ki juragane Pak Dani. Iya. Pak Parno dhewe ya wis ngrumangsani kula niku ming begondale Pak Dani niki Mas. Oh nggih. Ya ora kena ngono kok. Lah iya gocekan Nduk. Iya. Matur nuwun. Ora sing genah wis dilunasi apa urung? Kowe kok takon perkara kuwi wae to? Ora iki sing genah ki men le ngedum ning kanca-kanca ki lho. Santai wae. Lah ngopo? Mau Pak Dani wis nemoni Bapak. Oh. Agek endi? Apane? Lu jare wis ditemoni Pak Dani mau. Weh. Ayo engko to nek rampung nyambut gawe. Wah ngene iki engko kalau mangsa kisruh nek amplope dineke saurunge munggah panggung ki engko terus ana wiyaga sing do ngilang. Oh. Mongko tanda tangan, bar tanda tangan wis nampa bayaran terus minggat. Ngono kuwi tahu kok nduk kedadiane. Wong ya ning kene. Oh, iya. Sopo? Akae sing nyaron kae, Mas. Wayangan ning lapangan Wiladeg Karangmaja. Bar tanda tangan nampa amplop. Alasane tuku rokok ning wis ora bali. Tenggelam. Iya. Salam-salam kanggo sedaya warga masyarakat sing wis rawuh, Nduk. Iya. Miwah kadang muda-mudi Karang Taruna uga kanggo keluarga besar Mansatu Gunung Kidul Sekolahanmu. Heeh, dilongkas lulus. Ngopo? Seneng, anu sedih. Iya. Kanggo paguyuban pandemen dalang Yusuf dan PDKYA. Kowe ndek penggemar to? Weh, ya alhamdulillah, Nduk. Ngopo? Para penggemar-penggemar kuwi saka keparenge Gusti Iya. tresna karo awake dhewe ya matur nuwun. Ya genti tak tresnani wong aku ki ditresnani karo dulur-dulurku Pandhakiyu kuwi ya ditresnani karo kabeh sing padha mirsani. Iya. Mula ya nek aku ditresnani ya sak bisa-bisa aku nresnani genti. Iya. Kaya sing diomongke wong iki mau paitane wong urip ki tresna. Ana tetembungan tidak kenal maka tidak sayang. Oh iya. Jadi mula perkenalan sithik. Iya. Bener, Mak. Iya.
uga kanggo pamirsa live streaming YouTube matur nuwun sing wis kepareng berkahi mirsani kejaba mirsani ya uga melu komentar matur nuwun kabeh komentar kuwi apik iya kabeh komentar kuwi positif kabeh komentar kuwi becik iya mak nek kala mangsane ana komentar sing nuwun sewu ngritik kuwi janjane iki ya kanggo kabecikan lho iya ngritik kuwi ora kok wong nyacat ngritik kuwi ora kok wong maido ning kuwi malah wong sing piyai sing luwih jeli iya piyai sing luwih ngerti klerumu ki nggo apa dadi diaturke diomongke ning kowe dingendikake ning kowe terus kowe iso berbenah kowe ngerti cetha luputmu nggo napa oh luputku nggo niki tak dandanane kuwi nek ana utusan-utusaning Gusti sing Maha Adil ngono kuwi aku iya matur nuwun banget iya yo nggo sinden pira mak biasane oh iya kok kaya wis jeleh kowe ora kok jeleh ki ora ning sing digawa jan biasane iya mak ora kok jeleh ki ora aja kaduk ati kajeron penampa to aja kegedhen rumangsa kawi itu wong dia rasa rumangsa kuwi pancen bener becik lho iya mergo dadi wong ki kudu iso rumangsa aja rumangsa iso ning nek rasa rumangsa niki kegedhen ki ya enggak bagus aku sapa wae kuwi sing ao kok ora usah dibagahi ao ngono ki ya gayengke ya wis ao ora apa-apa engko tak bagahi amplop ya genti ya wis sak karepmu ah ngladeni wong wedok ki ra nek enteke kok nduk men iya sapa wae sindene sing wah iki perkenalan dhewe-dhewe ya nduk iya merga awake dhewe perdana sowan ngersane warga masyarakat Cepaka Jajar Siti Mulya kene iya nek nuwun sewu umpama ndelalah keparenge Gusti lan warga yang ngersake iki taun ngarep awake dhewe ya dadi lengganan ngono karepe. Penggayuhe. iya Dadi nek wis dadi lengganan iki nuwun sewu, sindan-sindan ora dadak kenalan meneh sesuk mengkari request Mbak niki nembang napa, Mbak niki nembang napa ngoten. oh iya ben kenalan dhewe Saka sapa, Mak? Saka sik gedhe dhewe, Nduk. oh iya sapa Kuwi sing nomor 3 saka kono. Nomor 3 saking mriko, Mbak. iya Kenalan, heeh. Khusus sampean le kenalan nganggo parikan. iya Tuku klapa menyang Solo misalkan. Kula rondo mboten di bojo ngono misalkan lho, Mbak, misalkan. Mengumpama kaya contoh parikan lho, contoh parikan. iya Wow. ora kena ngono kuwi Ayo, Mbak, coba, Mbak. Perkenalan, Mbak. Monggo. Ayo. Sik, mikir sik. Lah mau ora dikandani sik. Wow, arep tak kandhani teneh ndarik wis. Sengaja ta saka aku sik. Sengaja kok ora. Gedhe dhewe kok ora. Oh, sindan semene ki rata-rata kebayake ukurane L kono double XL dhewe. iya ora kena body shaming ora kok body shaming Body shaming jenenge. Loh, lemu kuwi iki mertandake wong bahagia lho, Mbak. Amin. Lho, tenan wis. Garwane sampean rak ya bahagia to, wong garwane sampean ya lemune ora jamak-jamak. Padha to, mosok nek aku lemu kono kuru ndak dikira. Nah. Nah, ya ta. Ayo, Mbak, kenalan, Mbak, nganggo parikan, Mbak. Wis dan. Yo. Beli mangga di Solo. Ya. Nama saya Yoga, bojone Mas Mogo. Wis ndek bojo aku. Oh ya. Oh wis kagungan garwa ya diterangke Sampun. sisan. Dadi sesuk taun ngarep ki men ora ana sing mesen sampean booking dadi garwane piyai kene misalkan lho. Lho, lah booking apa? Lah mbok menawa arep dilamar iya Mbak Yoga garwane Mas Moko. oh iya Moko. Sapa Mas apa? Mas. Kok ngawur. Mas Moko, Mami Moko pen. Oh,
Ngawur ae. Mbak Yoga, asmane Mbak Yoga. Komplite sapa, Mbak? Jeneng KTP ra apa-apa. Yoga Purna Asmarawati. Yoga Purna Asmarawati. Iya. Yoga wis ngarani Purna rampung, Asmara tresna. Berarti wis rampung lek katresnan. Nggih, jadi saya ini. Oh iya ya. Berarti wis kok bahasane. Ora ya usiane sih. Iya, Mbak Yoga. Mbak Yoga Purna Asmarawati. Nggih. Asmarawati iki bojone Sedewa. Oh iya. Sedewane lemune ra jamak-jamak. Iya. Sedewa Dewi Krama. Heeh, bar sing gedhe dhewe sing cilik dhewe lho. Oh iya. Ah kok ora urut to wis men ora usah diurutke kaya wong kesleo. Iya. Sapa? Mak Tarni iki gedhe ya saiki. Iya. Sembrono tenan. Cilik dhewe enek sing luwih cilik. Ayo. Mbak Anggi. Ayo Mbak Anggi. Mbak Anggi, ya lah wis tak sebut jenenge. Ya men parikan. Nek wis tak sebut jenenge ben dheke sing parikan ngono lho. Iya. Wengi-wengi mangan bakwan. Nami kula Anggi tasih prawan. Ngandel ora? Iya. Ya pamera wenang umuk, nek nyoto wenang umuk ora apa-apa. Iya. Ora apa-apa. Lah ya bener to? Iya. Ya ora apa-apa wenang umuk. Ngendikane para winasis ki nek kowe duwe apa waton kuwi nyata kena diumukke ben. Iya. Iya. Mbak Anggi wis parikan. Ya. Genti si horor. Sapa? Ayo si horor yo. Sing rumangsa horor kuwi sapa? Iya. Kang apa kok blak-bluk, donge blak-bluk ki mau kok. Duaku. Ayo Mbak. Kenapa? Macul. Parian to kula mbiyen. Parikan, iya ya. Gage ora sanggo mikir wong wis ora ndek pikiran kok. Yo. Heeh, tak dol. Oh, didol ta? Heeh. Didol pameng diwewehke. Wis, aku arek nyuwara iki. Ya Gage. Ora usah nganggo larasan wong ora templek. Oh ya wis. Ayo Mbak Nano. Piye to wong aku ki ora arek templek karo gender kok. Ya wis. Ndak dadi sinden sengketa, yo. Sik. Mohon perhatian Wiyaga, harap diam sejenak. Kayak nyuwara ben yogane meneng. Ya. Awi yoga ora tau meneng. Wis malah kowe iki. Kayak Mbak. Tumbas tape karo gethuk. Buntel godhong cacahe 5. Kula via saking Pathuk. Sinden cantik serbaguna. Serbaguna. Ayo, tepung serbaguna ku ya kena wis pokoke sing. Kayake luwih cocok nek panci serbaguna sampean. Maksude piye kok panci? Ayo nggo masak apa-apa iso kok ora. Iya. Oh lah ya apa-apa iso kok ya. Heeh. Nggih. Serba bisa, serbaguna pokoknya serba-serba. Heeh. Nggih. Serba salah yo an. Nggih pun sing salah kula. Iya. Nggih. Lah jare apa serba salah. Nggih pun. Kok terus sampun nggih. Nggih pun. Iya. Aku kaget lho, Nduk. Ngapa? Sore-sore kok waduh, ayo iki dadi
Sore-sore kok aku nampa tagihan pay letter. Iya. Semelangku gur nek disabotase. Iya, ya. Nembang. Ya. Nawala, kula nyuwun dipun kirimi gending pepiling. Nderek iklan dan promosi. Ude kambing Mara Mulya. Wah, iya. Anda datang, Anda mulia. Melayani akekah, masak gulai tongseng, saha menyediakan hewan kurban. Nomor HP 085747010987. Ingkang pidalem wonten ing alamat Ndaraman Sri Martani Pizungan Bantul. Oh ya, Pak Mul kuwi. Sampun kemarang transfer 700.000 nggih. Saking Mas Mas Sutik Jakarta nyuwun lagu Kusuma Wijaya sing nyanyi Mbak Via. Oh nggih. Mengke menawi le nyanyi sae kula transfer nggih. iya. Kentun salam sehat kagem Mas Dalang ugi pengrawit Ansor Laras sak rombongan. Iya. Saking Pandemen Dalang Yusuf mbaturna nyimak mboya saged mirsani langsung. Mangke pas limbukan nyuwun lagu Yogya Istimewa. Oh ya. Tembang punika katur warga ngelampeng sedaya. Oh ya. Saking Pak Miyayam Mas Langguk monitor Mas sukses sedaya nggih matur nuwun. Ya, diaturke sing endi sik, Mak? Sing pepeling sik nduk iki kur. Ya. Dadi mongko mung kari siji mbaka siji le nembang. Oh ya. Saka Mas Mojo. Monggo Mas Mojo, katur monggo pepeling sa. Titis sik nggonan. Istiqomah lan sing tumakinah luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayang pikatoke tidak maghrib lan nisan jangkepe raya geni ditambah
Matur nuwun. Ya, Selak kasep wektune. ya Mak. Piye? Nampa dawuh saka kadang-kadang panitia mau penjerane Pak Lurah kepareng badhe paring pangandikan nalika wanci limbukan. Ya. Tanpa ngicali ras pakurmatan monggo Bapak Lurah sumangga katuran tindak panggung. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur nuwun Bapak Dalang. Ampun Bapak. Mas ngaten Dik, Dik dalang ngaten mawon. Jane sak putu kula. Nggih, Pak. Priye? Nggih. Nggih, ingkang kita hormati para wiyaga, para pangrawit, Nggih. pradonga linangkung panjenenganipun Nak Dalang. Nggih, Pak. Ki Yusuf Ansori Ginendra Khairuddin. Nggih. Leres nggih. Nggih, leres. Ingkang kita hormati tokoh-tokoh masyarakat wonten ing CGI Cepaka Sari, GMA saha Padukuhan Cepaka Jajar lan sedaya para rawuh ingkang boten ngirangi rasa hormat boten kita sebat setunggalan setunggalipun. Saestu kita ngaturaken selamat ulang tahun Nggih. kedaulatan rakyat ingkang kaping 8 nembe kemawon kita mengeti hari kemerdekaan ingkang kaping 8 Nggih, Pak. kesinggihan sareng-sareng nggih taunipun amargi KR menika dipun dirikan menika jumenengipun wonten ing taun 45 ugi. Nggih. Kanthi menika kita sepindah malih ngaturaken sugeng ambal warsa ingkang kaping 8 mugi-mugi KR tetap jaya di udara, Amin. tetap jaya di masyarakat Nggih. dan semakin maju. Nggih. Ingkang kaping kalih kita ngaturaken agunging panuwun dumateng Bapak utawi Anak Dalang saha sakrunipun ingkang sampun saestu menghibur Nggih. Amin. wontenipun pagelaran wonten ing dalu menika. Nggih. Amargi menapa yektosipun Kalurahan Sitimulya menika kedadosan 21 pedukuhan. Oh, nggih, luas nggih, Pak. Nggih. Kepengin banget nanggap utawi ngaturi nggih Bapak Dalang nggih Bapak Yusuf ingkang sampun kawentar nggih. Amin, amin Menika pantungan. namung dereng kelakon alhamdulillah menika kerjasama saking warga masyarakat Nggih. menapa CGI saha saking sumbangan saking Pak Haji Kadir Atmojo Nggih. saha saking KR lan ugi kasengkuyung sedaya warga masyarakat wonten ing Cepaka Jajar saengga wonten ing dalu menika saestu saged ngrawuhaken panjenengan. Lan Amin. kula nyuwun mugi-mugi Bapak Dalang saestu ing samangke menapa saged luweh kondang malih ing cedas nggih. Nggih, Siti Mulya saged napa ngaturi malih nggih, saged ngaturi malih. Amargi menika para bapak kula ndelok biasane nek ndelok wayang ki sing nonton ki sithik niki kok pelataran sak napa nggih dalan ngulon ngetan menika mboten napa mboten nonton sing selo. Mongko niki sing nonton mboten namung wonten ing mriki niki wau kula ndelok napa nggih ten nggen HP niku hampir tembus 2000 penonton. Masya Allah nggih. Nggih menika ingkang saged kita aturaken saestu kita ngaturaken apresiasi sekali datang para bapak lan para ibu lan ugi awit saking naminipun pemerintah kalurahan namung saged ngaturaken agunging panuwun. Nggih. Kula kinten para bapak lan para ibu nek kula matur suwe engko ndak malah
Ben apa? Niki pun suwe, Pak. Nggih, jenengan apa? Jenengan kondak apa nggih salah beliau nggih. Mila kula cekapaken semanten nggih mawon kirang penyuwun pangapunten. Kita akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Nggih. Ya karo Pak Lurah kok ngawur. Ngawur piye? Mau ngendika nek kula matur suwe ndak pripun-pripun lah kowe kok muni nyauri kowe pun suwe niki wah. Guyon kaya ora tiru-tiru Mbak Walo ya. Weh. Heeh, matur nuwun Pak Lurah. Awit paring donga. Iya, Jane nek wau rak pun paring donga. iya. Lah saiki panjenengan gentos nyuwun, monggo. Ngersake tembang menapa? Oh iya. Caranipun anu Pak, dados nyerat mawon teng amplop, Terus dilebetke teng lebet amplop niku. Iya. Amplope diiseni arta menika sae, mboten dipun iseni arta cetha kirang sae, Pak. Nah, Iya. Wah, kowe iki ra. golek guyon lho, Pak, guyon. Mbok menawi kala mangsa guyon ki sok dadi kasunyatan kok, Nduk. Woi. Ora ya becik. Becik, Iya, sedekah Pak Lurah kuwi sedekahe gedhe kok ya. iya. Iya. Matur nuwun, Mak. Iya. Ya engko ngenteni mbok menawa Pak Lurah tetep ngersake Pak Lurah tetep ngersake. Santai wae, santai wae. Iya. Ya. Oh, jeksa istimewa wau. Nggih. Kok ming nitip. Wah, kowe iki Lah guyon lho Pak, guyon lho Pak. Lho, napa niku? Lah. Ampun ngaten to. iya, Wah, jan aku ora penak aku pekewo aku. iya. Ya ngene iki lho, Nduk. Ngapa? Ning jane ya ming Pak Lurah ki ming tak guyoni ngono kuwi. Ngapa, Mak? Sebabe nek Pak Lurah kuwi apa jenenge nyawer, engko ya panjenengane Pak Lurah ki ya pekewo karo warga masyarakat. Lah ngapa? Mengko mundak nuwun sewu ana sing nyengguha. Kawulane wis nuwun sewu enek sing kekurangan kowe kok lurahe malah nyawer. Ha ngono ana sing nyengguh ngono. Ning mboten napa-napa Pak, mbok menawi sampun. Wah. Nggih. Oh nggih, sembah nuwun sembah. Oh nggih. Iya. Iki mau maringi sing tindak panggung iki mau. Jebule pengumuman kon nginggirke mobil lho. Ora, iki lho, Pak wis diparingi karo Pak Lurah sembah nuwun nggih Pak nggih Mas Jan. Ampun duga mengke tangga teparo nggon aku kono. Iya. Ya nembang ya Mbak. Sapa? Mbak. Siapa? Heeh, Mbak Yoga. Iya. Mbak Yoga. Sing gedhe dhewe. Cilik gedhi. Wah. Cilik gedhe. Iya Mbak. Ya diaturi berdiri disepoti, Mak. Iya, disepoti ben reno atine Mbak Yoga. Yo. Orang nganggo bintang tamu Mbak Yoga. Nggih. Iki memang menikmati. Lho. Lah kok keri. Memang menikmati. Nah, kuwi sing dinikmati. Apa? Sing blak-bluk. Wah. Mbak Yoga, katelah kondangipun wonten YouTube Sibluk ngaten nggih. Niku lak jenengan to le gawe. Mbak. Pripun? Aku wingi di WA lho, tenan aku ora ngapusi lho, isih Kali ana sinten? WA-ne. Ning HP-ku modar. Kali sinten? Saking Piai Papua. Niku ketua mbuh anggota niku antara ketua karo anggota Sibluk Lovers. Nah, dadi sampean wis duwe penggemar dhewe. Masa Iya. ana? Heeh, sapanen ning streaming, Mbak. Sapanen kuwi Piai tresna, piai sing tresna karo sampean dadi sapanen. Apa Sibluk Lovers? Sibluk Lovers. Iya. Piai asine piyaine Trenggalek daleme Oh, ning nggih. bedamele ning Papua. Iya. Disapa, Mbak?
Kuwi Sibluk Lovers, kuwi tenan kuwi. Sesuk arep gawe kaos ngono jare kok. J kangge Sibluk Lovers. Nggih. Lah kok jenenge wagu banget. Lho apik kuwi. Ayo disapa Mbak, sehat selalu ya. Sehat selalu, bahagia selalu. Karirnya lancar J, selalu. karirnya lancar selalu. Pokoknya yang baik-baik. J. Nah ngono kuwi nek dihapus iki manut iki. Aku ngerti kok wis paham sakjane ya An. Iya wah iki ora. Nembang Mbak. J. Iki nek Apa, wis Mas? wis ditampa sartane penjane Pak Lurah ya wis paring dawuh nek ora dipinangkani ndak ora prayoga. Iya. Ndak ora sah iki ndak duwite dadi duit gentayangan. Oh. Niku nggih kula ta Wah, make duwite. Ora. Lah nggih sinten? Ayo. Biasane dijaluk anu enek-enek ditopo dipek sinden ngono kuwi kas. Lah nggo kas ya. Kas. Aku arep nabunge ora oleh apa, dalang kok nabunge 50, dalang kok nabunge 100. Minimal 1 juta. Lunyu banget lambene. Mangkat ora wonge, ora to? Ora mangkat. Alhamdulillah. Izin. Diwakilke aku engko. Cetha tombok aku. Ah ora wakil-wakilan. Nembang Jogja Istimewa. Iya, tembange Jogja Istimewa. Oh ya, karyane Mas Ndareboy Geng. Oh ya. Wingi rak ning Gunung Kidul. Aja crigis kowe kek nembang ayo. Ya. Yo, monggo Mas. Rasane kaya makan lawo sate. Betapa
apa arane tresno pura bakal mlete kowe aja sumelan tresno pura bakal ilang ibarat kaya kowe jenis istimewa ibarat kaya kowe jenis istimewa. Sampun matur suwun. Suwuke tek nanggung men ya ora apa-apa. Gelo ora Mbak sampean, Mbak? Gelo. Gelo. Ora. Wis dandan apik abing mingir-mingir kok suwuke meng delong gentak klekus. Iya. Durung klimaks wis kok ngono. Lho. Maksude rung rampung lho. Iso ngarani ngono ki biasane wis kulinon lho. Oh. Nggih napa Mas Moko? Kok ora kena ngono. Heeh. Si Blue Lovers. Iya, diaturke. Iya. Iki ya tembange akeh, Nduk. Iya. Iki ora nganggo bintang tamu ki dadi sinden-sinden ki do iso mikir dhewe. Lah ngopo? Nek nggo bintang tamu ki sinden-sinden do kepenak meng jagongan karo warisan. Iya. Kepepete dalange lena terus ngorok. Iya. Kuwi iki kekurangane kanca aja malah tok babar. Tak babar piye wong ning streaming ketok banget ya wisan. Aku ora kok babar ming terus ki apa sing dadi kasunyatane. Iya. Wis aja dienggo kuwi mak ora. Iya. Sapa sing nembang? Ki ana napa lho, Nduk? Saka sapa? Saking angkringan Kang Mus Embedukan Kidul Pleret Bantul nyuwun lagune Podang Kuning. Oh ya, Slendro Mas. Nyinyo. Sapa sing tekan ngaturke? Bar sing gedhi terus sing cilik, Nduk. Oh ya. Heeh. Sapa? Mbak Yanti. Ayo Mbak ngadeka, Mbak. Dikancani sapa? Mosok dhewe ora. Aku dhewe wani kok, Nduk. Lah ngopo? Memangkat wong loro ya ngakune dhewe kok kuwi kok. Iya. Jane ora. Suarane beda. Nek Mbak Yoga mau ora? Nek yoga kok bluk ngono mantep. Lah ya delok-delok size kok ya ora. Berarti aku cilik. Iya. Nggih, ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak. Neng sapa? Sugeng dalu neng sapa? Mbok Cangik, Mbok Limbuk. Sapa mas sing klothek-klothek mah? Padake natap kayu apa piye? Iya. Nggih Mbak Yanti. Nggih. Ora nggih sami sehat to, Mbak? Alhamdulillah tambah lemu. Nggih. Iya. Heeh. Cukup mengiyakan saja. Apa? Klothek-klothek ngene. Oh. Jare jenengan ki anu, Mbak. WA ning Mas Oki nek Mas Oki aku mungkin selama tahun iki pertengahan tahun tekan akhir tahun izin soalnya program hamil Mbak jare. Rencana niku. Rencana. Mugi-mugi di Ijabah nggih. Oh, nggih. Proses niku nembe Disuto, proses. Napa? Piyai Putri nek arep program hamil ki disutole dahar pedes. Wih. Napa malah ora diokehi? Wel, lho kuwi sing jaman saiki sing merusak kandungan ki nuwun sewu makanan-makanan pedas. Saiki akeh bocah-bocah wedok usia dini wis do kena PCOS. Apa? Penyakit gangguan hamil dan kejiwaan. Kok kejiwaan? Nek kula ki rahime niku sehat kok, Mas. Oh, alhamdulillah. Nggih. Dadi kadang ki sok ketrocoan ngene dadi. Wah. Prosese lho sik suwe ki. Ya ora maido, Nduk. Ngapa? Nuwun sewu, Piyai Putri ki nek mestakane cilik kaya Mbak Yantri biasane reden. Apa kuwi? Padake wedhus kok reden ora. Nek sing ngingu wedhus mesti paham. Wedhus ki nek ndase cilik ki cetha wedhus reden. Samene kok cilik lho. Ah cilik kena meng klothek ngono kok. Iya. Podang Kuning. Iya.
Niki nyapa-nyapa warga mboten. Iya dong. Wau kula kan dereng berpantun. Anda itu dipirsani warga semene mbaknya. Nggih. Itu wajib berterima kasih. Segini jembarnya banyaknya ya. Kono tak sumanggake arep matur apa Mbak Yu? Mlaku-mlaku nemu ula. Waduh. Ulane gedhe dawa. Mbok dimasak. Ya ora enak no. Ngendi ana wong masak ula. Loh. Ya mentah berarti. Ya semene gedhe kuwi rong tau ngerti wong masak ula. Nek mangan ula wis kerep ta? Dereng. Maksudnya ngerti wong mangan ula nek nggon nuwun sewu Pun, jadel ngono kae. Ah, YouTube ngoten ngono. iku enten. Iya. Heeh, terus piye pantune kuwi mau? Sugeng dalu kagem warga Siti Mulya. Ya, nggih. Mugi-mugi pinaringan bagya mulya. Amin. Wis ngarani, Mbak? Piye? Pripun? Siti kuwi lemah. Iya. Mulya kuwi wis ngarani. Iya. Dadi sapa bumi ingkang memuliakan dan bumi yang mulia. Oh iya. Ora Gusmul, ora. Ah iya ta? Iya. Kok Gusmul? Heeh. Gek nembang Mbak? Nembang napa? Nembang podang kuning. Perlu dikancani? Nggih, Derek. Oh iya. Sinten? Mbak Anggi ya Mbak dikancani Mbak mesake Mbak enggak kasihan Jare kula ki kendel wau. Lah kandelane ya perlu Dipun kancani. diwaske syaratane. Nah, iki rombongan kecer, Nduk. Nyemoni nek iki tepan. Iya. Ayo Mbak Anggi kancani Mbak ngadeg Mbak. Gek. Mau aku ora disepoti. Surasah. Aku ora templek ya. Kayak andong mali oboro tekan kene. Iya. Nah, sugeng dalu Mbak Anggi. Iki tak sapane sisan ya Mbak Yanti aja gelo atimu. Ya sithik. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Anggi. Wah, iki kok cuek banget to iki. Apa dipenging karo kakungmu? Hah? Dipenging napa? Wis ora rasa interaktif karo dalange to, aku cemburu. Apa ya ngono, ha? Boten. Zaman saiki ki hubungane ki anu cah nom-noman zaman saiki le membangun hubungan ki variatif Aku kan situasional. Situasi. Nek neng panggung kuwi milik bersama. Milik umum. Milik umum. Iya, nyileh-nyileh. Sik rampung ana sik perkaramu kuwi lah. Urung rampung perkarane sarek nyileh liyane ra. Mengarep kewirangan. RT ngrekasake RW. Ana kudune RW dan RT iki saling bersinergi berkesinambungan. Iya. Ayo kok mah RW-ne nganti empuk sirahe digo karo RT. Sapa kuwi RT-ne kuwi? Ora RT kene, iki personil iki anek sing RT. Oh iya. Iya. Ayo Mbak. Iya. Napa? Lho jenengan ki, weh biasane sampean ki asik banget lho nek dijak ngobrol ki nyambung lho kok suwet banget. Lah iki apa ora nyambung? Nyambung nang kok suwet banget sih. Enggak ya. Mau mbok aja ngono kuwi to nek Mbak Anggi cuek ki rasaku ora tentrem. Aduh. Aku ngene iki mana sih sing lanang? Aku ngene iki mana sih sing lanang? Rasamu piye? Ayo deg-deg sar deg-deg sar. Ora karu-karuan nek sampean wis pokoke nek kan cerak dalang to. Ha sing paling iso tak sawang lak ming sampean. Ngono. Kepepete video call ning HP mati iki terus ngelirik nengen ngono ki ra. Berarti sok lirik-lirik aku. Lho iya. Cuci mata. Aku ngene iki mancing mbok menawa sesuk wayangan berikutnya terus Mbak Anggi le nyindan karo disolasi lambene. Sing nyolasi sing lanang. Le
muni piye nek Kira iso nyinden ora muni. Ya liyane sing ya Mbak ya. Sing muni liyane. Iya. Aku bingung. Ayo. Weh. Podang kuning. Lah iya bawane kan cakepane werna-werna. Oh iya. Podang kuning iya. Bawane Mbak Anggi. Kula. Heeh. Ya, aja sing apa? Nadian wujude kae wis konvensional. Lah apa? Kae wis tahun 80-an, guys. Ora arti ya meneng wae. Piye? Wong nek ora arti kuwi takon. Heeh. Ana tetembungan malu bertanya sesat di jalan. Nek ora ngerti ki takon. Kene iki cah sesat. Lah ning kuwi takon kuwi tetep sesat kok. Apa iki? Ayo kuwi mau lho. Oke, penontonnya wis ribut kae lho. Oh karo ya Yanti kok. Ya. Apa meneh aku meneh? Ayo. Ya. Biasane mawon nggih. Ya. Nadyan wujud temong peksi Sing bawa Mbak Anggi. Ya, kabeh ya. Agawe goleki si podang jenar Ibu bunga nyanding bisa buka celuk terus jaipong dangdut alus. Ya piye mak? Nena tak tung tak tung tak deng tung tung deng tung tung deng. Oh ya. Alus mak. Iya. Ya. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggoleki sing kasayang.
Yo. Nawala pirang-pirang iki, Nduk. Iya. Sing saka Jakarta mau, Saka Masutek mau, Mak. iya. Kuwi ora piyayi asli Jakarta ning piyayi asli Gunung Kidul ning merantau ning Jakarta. Oh iya. Ngenyam kamukten ning Jakarta. Iya, Mak. Ya lumrah Karang Yanti iki wonge iki sok ora memaremke. Ya lumrah sing jaipong gelo. Iya. Iya. Ayo Mbak Via. Kowe kajibah kon nembang iki lho Kusuma Wijaya. Wah ya iki mau ya titipan saka sing do nobar ning omah iki mau Kusuma Wijaya kemah. Oh iya. Jare nek ora Via ora. Oh iya. Ya ora kena bedak-bedak. Ora kok bedak-bedak. Iya. Ayo ngadeg kok, Mbak. Seperti apa? Kok tungdang ora. Sinden arep maju adus iki. Wah, Ya wis men. Sewengi wis ping pira wae lehmu adus ki ora. Wis ping pindho, ping telu. Wah. Nggih. adus piye? Parfuman kuwi lho nduk wajan. Ayo dikandeli parfume. Ya parfum kuwi sunahe nggo wong lenang nek nggo wong wedok kuwi. Lah wong wedok ki ya apike iki nganggo parfum yoan. Oh ya kayake kowe asline lenang kok ya kowe. Ya men. Wong wedok pawakane gagah jelita. Ya ora apa-apa, Mas. Sugeng dalu Mbak Via. Nggih, sugeng dalu.
Mbok Limbo, Mbok Cange, Mas Dalang. Heeh, sugeng dalu sapa mengijling wae. Ya urung wong ya lagi jeda kok. Wong ki sing sabar. Jedah ora. Urung rampung le ngomong. Iki ora video ora iso dicedah. Iya. Nggih. Heeh. Kowe sesuk melu ning tanggal 17 lho. 17. Heeh. Di mana itu? Di kantor kedaulatan rakyat lho. Oh iya ikut, aku nggak izin. Ah iya, kowe iki sing ora izin kok kowe iki. Aku ketoke ora ana izine lah, gara izin ora etuk we. Ora entuk. Lah nek ya lumrahe ya bener nek izin ora entuk. Ning ana sing ora lumrah. Apa? Arep melu ora entuk kuwi ora lumrah. Oh iya. Oh. Kok tendensi ngono omonganmu, Rak? Kusuma Wijaya. Nggih. Pusakane Prabu Kresna. Wah iya. Sekar Cangkok Kusuma Wijaya. Wah. Apik berarti lagune ya. Heeh. Iya. Tentang apa to iki? Tentang kau dan dia. Oh. Kleru aku lho. Nggih, monggo. Kusuma Wijaya yuk. Ora aneh-aneh lho omongan. Aku kau dan dia cinta segitiga. Mbangane apa? Mbangane ora jenjem aku nggawa. Iki sing 100 kasinden. Nggih. Iki saka penjane Pak Lurah. Alhamdulillah matur sembah nuwun Pak Lurah. Terus sing siji kas wiyaga, aku sikik sing nggawa. Padha wae. Lho ndak lali. Kas wiyaga kuwi tak bukukan ning omah, santai wae. Iki ora iso. Berarti niki kasinden nggih? Heeh. Pokoke aja di wah-wah iki sing kas wiyaga iki. Nggih. Tak nggo pemberdayaan kanca-kanca. Ya, besok biar seragamnya sinden banyak. Heeh. Kebayaknya baru-baru. Oh, iki kebayak merah kok iki. Wah, iya. Kan yo yogane yo seragame merah, dalange yo merah. Iya. Sindene kebayake yo merah. Iya, Mak. Sampun nggih? Heeh, aja ngira nek kas wiyaga ki sok tak gunakake sing ora-ora blas, Mbak, ora. Tak nggo pemberdayaan kanca-kanca, Mbak, santai wae. Lah nggih, nek dalang niku lak mboten angsal to nek nganggo nggone wiyaga ki. Kuwi hukum saka ngendi kuwi? Ora maksude ki ora sida nguwek-uwek duite wiyaga. Ah, ngono. Nggih. Tenang iki tak nggo pemberdayaan kanca-kanca. Iya. Nggih, sampun nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Karang biasane nyiter kok ya. Iya. Tenang iki. Wis pokoke tak omongke iki ke pemberdayaan kanca-kanca. Kanca-kanca wiyaga, kanca-kanca sekolah. Weh. Lho, to, wis sale retung to kuwi? Ayo kanca-kanca wiyaga to ya ora. Iya. Sapa neh sing kon nembang? Ki, wah, alhamdulillah, Nduk. Iya. Sing mirsani sing padha lenggah akeh. Oh ya alhamdulillah disyukuri. Kuwi tresna ning awake dhewe ya awake dhewe kudu genti tresna. Seranane ya nyugata panglipur. Oh iya. Sindene rak wis maju kabeh. Ya. Sapa meneh? Iki maju pindho ora apa-apa ya? Ora apa-apa, wae pindho mah apik kok. Ping 3 ya ora apa-apa, ning ngenteni 5 menit sik ngono. Kok ngenteni 5 menit? Lho kan jeda omongan lagu dan sebagainya. Aku seneng iki nembang iki sapa? Pripun? Panglima. Oh, si Panglima. Oh iya. Kuwi lagu. Oh iya, lagu kebangsaan. Oh, lagu kebangsaan. Iya. Kurma. Iya. 45. Iya. Nano. Ah, oh iya. Manuk dadali. Wah, beda wae kuwi ora. Beda ya. Manuk ndedeli. Iya. Ayo. Ora iki ra isih nuansa kemerdekaan to, Mak. Arep sasine September. Iya. Gandeng iki ulang tahun KR ki ya 80 tahun padha sak angkatan karo negarane awake dhewe. Iya. Meng kacek pirang sasi ki ya ditokke lagu kemerdekaan ora apa-apa. Oh, ngono. Kaya to, ya kuwi mau. Simpang 5 Rial. Oh ya.
Kuwi arang-arang metu kaya mak dadi ora apal. Ya ora apa-apa. Iya. Dimedli wae. Ya, antarane lancaran 45. Ya. Terus kuwi mau. Ya. Terus terserah kanca-kanca. Au. Iya. Monggo Mas. Mas pengendang. Oh iya. Pak Kirone. Woe. Dalang kuwi, Mak. Dalang. Dadi 100.000-an aku. Mau mbanjeli mayang awan iki dalange akeh. Oh iya. Monggo lancaran 45. Dhisik dhewe kuwi. Ya. Abang putih negara kita wis merdeka Adat dasar Pancasila dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1945 rambate rata ayu rambate rata ayu tumandang bareng maju rahayu merdeka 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 bumi kelahiranku merdeka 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 Rabut kembali bar lagu sing banter-banter ya dinahi alus ora apa-apa iya selingan ngono kuwi nduk ya mau bar dangdut saiki sing alus genti langgam genti oh ya sapa Mak ya Mbak Anggi oh alus kasar iya dadi menimbang ya cara mangane iki mendinane ora mangan bayem terus iya kalau mangsane garingan iya pisan-pisan watu gundulmu kowe. Iya. Ayo ngadeg kok Mbak Anggi.
Tembange apa? Aku kangen tembang karyane Ki Haji Mantep Sudarsono. Apa, Mak? Lara asmara. Oh, iya. Wah, jeneng wong lara tresna utawa lara asmara kuwi kaya ngandani patung, Nduk. Ora digugu. Wong ki nek kocap agek tresna-tresnane, agek kasmaran-kasmarane. Iya. Ana elike dhewe digasak. Sapa? Mbah. Ayo, Mbak. Iya. Sing piye to lagune? Sing aduh wong manis tela-telo. Oh. Iya. Kok tela-telo ora. Ngapa kok bali linggo ki? Maju mboten. Wis maju kok gage ora. Iki ki nembang. Iya. Aku wis mindo iki. Ya mindo ora apa-apa, engko liyane ya mindo kok, Mbak. Isih enom. Iya. Dadi cara-carane ki isih Kok rusa ora ya. Heeh. Dilanggamke sithik. Iya. Terus engko lagi sing saramban kedua dangdut. Oh ya. Aduh. Ya. Aduh wong manis malikane sepisan katamu Tenang wae iki engko sing Kusuma Wijaya ditransfer. Oh iya. Ning ya mbuh dibijekke sik ning Mas Sutik kok. Oh iya. Nek mau apik ya. Iya. Aku ditransfer ora? Aku ditransfer ora? Ora tak transfer. Cash. Kayak apa kok tamborin mutu ora kira-kira kae. Nek kira-kira ora mutu ki mbok wis. Kok tamen semangat terus kok ya kae pahlawan budaya klebu. Niki kagem. Iya. Heeh bertiga. Nggih. Iya. Pak. Nggih. Sampun niki. Aturna. Iya. Monggo, Pak. Ya mengko supaya di Nggih. dumrata kok ya Mbak. Tesih semangat to Pak mangke joget meleh. Nggih. Pak De Tommy matur nuwun. Mas Indro lali asmane aku. Iya. Siap-siap. Heeh. Makasih ya, Ces. Kak. Sapa? Rombongane Adi Waloyo. Ngawur. Ayo nembang yo, Wal. Ayo, Wal. Nembang, Wal. Sapa? Mas Adi Waloyo kae. Oh iya. Nembang karo sapa? Ayo karo Mbak Yanti kok ya. Oh iya. Duet. Lah piye nek duet wedok karo wedok iki? Wis lambing ngomong. Mriki Mas Adi, Iya. Sepate apa, Mak? sepote hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal
kejaba saking Allah kang Selamat malam Mas Adi. Nggih, selamat malam. Wah, Mak Iki- Limbo. tembang iki ngelingke bahwa manusia itu maha lemah. Ora ana daya sing iso merantasi kejaba mung daya saka Gusti Allah. Kuwi bener. Nggih. Iya, dadi menungsa aja rumangsa kuat, aja rumangsa pengkoh dumah isih enom, aja rumangsa iso ambal pindho, ambal pindho. Aja bangga. Ya mumpung isih enom. Ya ning ya urip kuwi sak madiane. Nggih. Ana ta tembungan. Ngono ya ngono ning aja ngono. Kok aja dingonok-ngonokke. Iya. Tembange punapi Mas Adi? Kenapa? Aku biasane metune esuk-esukan Ya saiki bengi. Mengkari wewean nek esuk. Iya. Apa, Wuk? Piye to, Wuk? Lanang lho iki. Lah mau jare kon ngono. Rak, taren karo Mbak Yanti tembange apa? Napa Mbak Yanti tanggung jawab wis ngejak Mano. munggahi. Nika Mas Ayang-ayang, ana sing request ayang-ayang. Oh, ayang-ayang. Saka ngomah yo an. Iya. Ora, Saking sinten? Mama. Panjenengan, iya, Mama. Mama. Mbok De, mamake apa garwane Pak Parjo tadi request. Oh, ayang-ayang. ayang-ayang. Nggih, niki Bojone wonten Pak Parjo. garwane Pak Parjo. Ayang-ayang. Niku wonten request segoro madu. Oh iya. Segoro Cek. madu ki apa ora pliket? Hah? Apa ora pliket? Wis ora usah omong. Lah madu ki sethithik wis. Karepmu. Iki ayang-ayang iki mau donge sing kon nembang duet ki Pak Parjo karo Mbak Yanti. Oh, Terus? lah pripun? Ning aku pekewo karo Pak Parjo ning wis gek kowe wae. Oh, nggih. Ya karepmu arep ayang-ayang apa arep segara susu? Madu. Oh, madu. Iya. Madu. Iya. Nggih, Derek. Wis manut pembalunge ngono nek ra diiringi ya. Oh iya. Ya ngono kuwi lho. Wong ki taren kurange apa? Kaya wedhus ya diingon. Lho wektu ki ya perlu diangon kok. Iya, karena waktu adalah emas. Iya. Lah nek ngono sesuk wayangku tak pradane nganggo jam wae. Dikrung manggepe kaya jam. Iya. Ya, sowan sinuwun ngamarta kowe sajak padha arep tindak karang kadempel. Fatihah jangan lupa ya, Mak ya. Iya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wa ilaruhi Ki Sena Nugraha, wa ilaruhi para punden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Amin. Ya. Tansah marpamoring sukma. Sinukmaya winaya ing sepe sinimpen telenging kalbu. Pambukaning marana tarlen saking liyep layaping ngaluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa